Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang pangesok ngecomne kopi para kanca-kanca. Ya sing kerja wong papat aku siji. Pak Kusito. Siji loro telu papat. Yo. Kok kabel 6000 ngene. Yo. Yo enggak. Enggak, yo. Ora tahu. Enggak sih ora tahu. Personil iki ya tak kenal iki iki Mas Karepet. Ayo, gimana? Ustaz lo, apa? Repot. Tahu tapi mbok kok iki jangan tahu gitu kok ini saya nunggu personile Kenapa? Suwi ramo apa?
buat video ku anu ta kayak. Ya tekone gek tak. Gek iki spesial kopi cangkir. Nyong ngendi kae iki? Iki ijo. Kopi ijone. Tak terni lho kok ono kowe iki totokan. Ya. Iki tenan lho ora apa ora tak kek tak wis janjian ora tak ketokne. Iya, rono. Iya, apa tak ono ngene. Ngalih mulan. Iki ngalih ge. Pas paijo ya. Ya ora omongan kok gak disetel. Ya wis cukup seminae lur ya. Arep lekas nyambut gawe. Kok TV-ne mepene.